Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sotra. Anata ranjebarna ingsun istifamu takrir. Utawi iki istifam takrir laka maring sira sodroka ing dodo sira. Syarahna tegese jembarna ingsun laka maring sira ya Muhammad wa Muhammad sodroka ing dodo sira. Tak jembarna binubuwati kelawan kenabian wa ghairiha lan liyane nubuwah. Wawadokna lan ngletakno ingsun khatotna tegese ngurangi ingsun. Lepas ingsun angka sing sira wisroka ing beban sira to ing kesalahan sira. Allah dikang angkodo kang berat nopo lagi askola tegese berat nopo lagi goroka ing geger sira. Wahada utai kila istilah wisroka iku kakau lihi kaya dene dawuh Allah Ta'ala liyau fira laka Allah. Ya fira sebuah nyepura laka maring sira sapa Allah. Ma ing opo ya takut damang sisi opo ma min dambika saing salah-salah sira. Wa malan perkara ta'akhor. Warofa'na lan ngangkat ingsun naka maring sira dikroka ing penyebutan sira. Bi antus karo gambare arep nyentuh den sebut sira ma dzikri sertane nyebut ingsun. Bil adzan misale ing dalem adzan wal iqamati lan qomat. Mesti nak Allah disebut, mesti nabi melok napa disebut. Bil adzan ing dalem adzan wal iqamati lan qomat wa tasyahud lan tasyahud wal khutbah lan khutbah wiriha lan yane kabeh. Fa inna ma'al usri mongko sak temene iku sertane kangilan ayu sidadi dise kangilan yusron ana gampang suhulatan tegese ana gampang inna ma'al usri sak temene iku sertane angel yusron ana gampang wa nabiyyu te kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam iku qosa iku nandangi sapa nabi qosa iku nandangi sapa nabi minal kufari sing boro-boro kafir nandangi sidatan ing repot sema hasolamu kono li hasilahu maring nabi apa al yusru kemudahan misale binasri kan katulunge nabi alaihim ngalahno ing atase kufar fa iza faruqta mongko nalikane rampung sira misale minas salate hayy salat fan sop mongko tenanana sira it up tegese repoto sira tenanan sira gawe berat sira iduai ing dalam dunya wa ila rabbika lan maring pangeran sira farghab mongko tawadhu'a sira kemriki dimaknani tadarra tegese tadarra sira. Bismillahirrahmanirrahim suratut tin. Utai iki nerangno surat At-Tin. Makiyatun amadinatun wa yasamanu ayan. Watini wa zaitun demi buah tin dan buah zaitun. Atau demi wit tin dan wit zaitun. Ail makulani tegese panganan loro. Au jabalini to jeneng gunung loro bisyami ana ing sam. Yumbitani kang nukolo apa ikilah jabalaini al makulaini ing panganan loro. Watu risinin nan demi gunung turisini. Il jabalit bisis gunung Allah dikang kalama kang dawi sapa Allah Ta'ala alaih ngatasi hadal jabal Musa ing Musa. Wa makna sinin te makna ni sinin al mubarak sing diberkahi. Awil hasan iku tau makna ni iku hasan. Aitur sing hasan. Apik bil asjari klan pira-pira woh-wohan al musmirati kang buah. Wahadal baladil amin. Wahadal baladil lan demi ikilah negara atau daerah alamin kang sentosa. Rupane makata tegesi demi Mekah li amlinna si korona selamatnya manusia via ing dalam Mekah. Jahiliatan ing dalam zaman jahiliyah wa islamanan ing dalam zaman Islam. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Teman-teman gawe sapa ingsun al insana ing manusia il jinsa tegesi jenisnya manusia tak gawe fi ahsani taqwimin. Ing dalam api-api bentuk, atau ing dalam api-api keseimbangan, takjil dan tegese keseimbangan disoroti maring bentuk insan. Kemarutat namun konin balik anak insan hu insan fiba di afrodi ing dalam sebagian ini pura-pura jenis insan. Tidak semuanya tak kebalik anak asfala salfilin ing ngisore ngisor. Utawi ki kinayatun kinaya anil harami sangking sifat pikun wadu'fi atau wadu'fi lan apes. Payang kusumo kadeti kurang apa amale mukmini amale wong mukmin an zaman syabab isang zaman nom. Waya kunu lan ana iku lahu kadhe mukmin apa ajruhu apa ganjarane amal zaman syabab. Bikali ta'ala ilal ladina amanu ilakin alladina amanu wa amil sholihat falahum kadhe kabeh ajrun te ganjaran wiru mamnun kang ora terputus maksude iki ora terputus. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis utawa dawuh idza balagal mukminu minal kibari. Ida balagha nalikane ustumeka sapa al mukminu mukmin nalki bari saking sifat tuwa.
Apa ma perkara yuk jizu kang ngapesna apa mau ing mukmin anil amali sanging amal kutiba mengko den tulis sapa lahu gede manfaat gede mukmin to kutiba mengko den tulis lahu manfaat gede mukmin apa ma perkara kana kang ana apa mau ya malu wis nglakoni utawa nglakoni sapa mukmin fama yukadzibuka ba'du bidu. Jadi maksudnya itu ana wong zaman nome sering tahajud kok mak tuwek wis ora iso tahajud karena tuwek itu kalau meninggalkannya tahajud karena tuwek karena uzur tetap ditulis bagi yang apa? Anak gue kan karena tidak ya sudah enggak. Jadi ya wis ora ditulis wong pancen karena tidak napa karena napa tidak. Fama yukadzibuka ba'du bidu. Fama mongko te ospan. Fama mongko te opo yuka dibu iki sanggo rohna apa mak ing sira ihal kafir. Ana sing te ora repot ana ihal kafir kan. Ba'du sakwise iki e ba'da mat iki sakwise perkara dikurang den sebab ta apa mamin khalqil insani sanging gawe manusa fi ahsani suratin. Ing dalem api-api bentuk sumarot dihi mongko nili balon insan ila arzali umuri maring ina-inani umur adzali kang ngijekno apa kabeh ngijekno al kudrate ngatasi kemampuane apa al biasi ngatasi pas idine klan anane pembalasan ai bil jazai dikese klan pembalasan al masbuki kang den disi iblis basi klan tangi sangka kubur wal hisab bil hisab ai mate kese uteng dine perkara yas al iku gaya apa maka ing sira digawe mukadiban ingkang gorohno bidalika kan ngono-ngono kabeh toh wala jailah lan ora ana sing gawe iku maujud lahu maring takdir ndak ada yang menjadikan wong ku gorohno pangeran ini semua alam ini menopang wong dadekne percaya napa pangeran alisa ana to ora ana sapa apa bi ahkamil hakimin kan dat sing paling canggih hukume to paling kokoh hukume eh wa tegese wa ta'ala iku aqdal qadin iku ahli putuse sing paling ahli. Lah wa hukmuhu teh hukume Allah bil jazai kelawan anane kiwales iku midalika saking status termasuk ahkamil hakim. Wa fil hadis ing dalam hadis mangkoro abatin. Manti saban wa fi hadis. Wa lan iku tetep dalam hadis tenan dawa mangkoro abatin. Manti saban wong qora maca sapa man batine ing batin ila akhiriha fal yaqul mongko ngucap sapa man dala. Wa ana utengsun ala dalika ing atase kaune wa ta'ala ahkamal hakimi minas syariki. Ya kalau terang nol ya. Kalau niki kan mulai surat nopo alam nasrul lah. Kalau kemarin kan pasanan ya. Di antaranya lari-lari kalau kan mau sejarah tu tauhid. Ya terus ijma'e ittifaqe ulama-ulama niku kalau maknani Quran tu pakai akidah ahli sunnah wal jamaah pakai akidah nopo. Sehingga lafad itu menjadi ikut makna yang kita peroleh dari akidah ahli sunnah nopo. Misalnya gini, Nabi itu maksum. Maksum terjaga dari dosa besar maupun kecil. Meskipun nang kita kesulitan. Kesulitannya berhadapan sama lafad-lafad dambun yang artinya itu dosa. Misalnya, yaghfirullahaladzim, mata kodama min dambi. Juga tadi, wawadokna angkawisro. Itu lafad-lafad yang secara lahir maknanya dosa atau salah. Tapi tetap kita maknani sebagai mimbabi hasanatil abror sayyatul mukorrobi. Jadi kalau satu hal itu dianggap baik cara orang tertentu, mungkin di orang tertentu dianggap jelek. Kula nu nate mikir panjang ya tentang ayat-ayat seperti itu. Memang kalau kita pakai ilmu hakikat ya terus enggak bingung sekabeh kersane Allah. Kayak kowe kan bingung sekabeh kersane Allah kan malah penak. Itu hakikat campur goblok tapi itu bagus itu. Soale kowe wis putek urip wis kabeh kersane Allah. Tok. Kena mangan dunyane mertua sungkan kabeh dunyane Allah. Mangan dhuwit kotak masjid sungkan ya kabeh kersane Allah. Wah, wah, itu bagus. Frustasi campur hakikat atau frustasi campur. Tapi memang ada wizron yang memang harus terjadi karena bawaan zaman. Misalnya Nabi itu kan hidup zaman jahiliyah. Mbah Nabi ngakui apa ndak? Apa kita ngakui apa ndak? Apa desainnya Allah kayak apa, itu memang harus ya dianggap salah. Tapi salah yang tidak dosa. Pasti ini corokin. Corok orang Jawa lah, ini corok perasaannya orang Jawa. Ya seorang lagi ini perasaannya orang Jawa. Ini misalnya contoh yang gampang. Nabi Adam itu kan sudah didesain untuk keluar dari surga.
Dan pangeran itu nyon sewu ini kayak orang politik di bab ini. Mosok ngetok nak orang orang alasan. Akhirnya didesain makan sajarotil khuldi. Sok nabi kok selonang selonang. Didesain dirayu bojo. Rupane Hawa. Hawa itu bojone nabi kok selonang selonang. Didesain digodo setan. Nah setan ini didesain asli, asli salah. Nah, mulane jare sing aran kitab hikam, kuwi sing syukur ana setan. Setan niku digawe pangeran saking sayange Allah ning manusa. Supaya nek salah diunsur nomor go setan. Dadi setan sing kawan dekat Anda itu adalah dadi cara ana ndarani setan mindi lu hadidan, mindi lu kacu, kacu utawa tisu didesain enak. Mangan nyempres kabeh ku ana tisu, ana ya ana setan. Sehingga kita dengan setan itu yo ya semuanya itu hubungan. Nah, karena apa, wis kiai, wis hafid, wis apa, kok salah? Setan. Jadi setan. Aku ramelok pacaran, ya ramelok korupsi, ya ramelok khataman, ramelok adalah agama kok di... Nah, ini sing syukur, ya. Sama ini, terus pangeran gini. Mulane setan batare Korin. Korin ya kancamu akrab gimana niku. Nah. Sehingga penjelasannya itu susah. Lah Nabi Musa iku wong sing pengagum fikih, pengagum syariat. Akhirnya ngomel atune. Nabi Adam kudu sing nglakoni wis kadung ya kudu percaya takdir. Nah, kita adalah cucu Nabi Adam. Mulane terus akhirnya itu tangake ya takdir. Urip numpang ya Ketir, adal agama ya, ketir, adal Ka'bah ya, ketir, apa nah, Nabi Muhammad dalam banyak hal ya bener Nabi Musa, kadang ya bener Nabi Adam. Ya karena sama-sama itu ilmu, ya sama-sama itu ilmu. Misalnya contoh yang nyata ini hadis sahih. Pertama Nabi Musa itu kasyaf di alam roh. Pertama ngumpri-ngumpri Nabi Adam, puarani. Dia kan ya muangkel urip ruwet tuh. Nabi Musa kan yang melarat beribus, melok Fir'aun. Jadi Nabi paling gaya, paling kewajo, paling yus Nabi Musa. Ruwet uripe nu ruwet nih. Umatnya gini kucing. Umatnya nganti saya gitu ruwet yang pengagum Nabi Musa itu ya ruwet neng. Heran toh umat yang pengagum Nabi Musa. Iya, ruwet ruwet. Ora ruwet iki, cilike iku melok Fir'aun, gak tanggung kan. Sing rumantekne Fir'aun, Fir'aun sing kodhang. Nak tukaran jotos iku jotos mati. Pertama BG iku ya roh betise cawit. Ruwet dadi ruwet. Apa ya tau ruwet? Ora ana. Eh, ribe seru banget. Tapi ruwet itu sing barokah yang mulanya kadang politik ya penting ruwet-ruwet sidik tapi barokah. Barokah itu mereka cara pakai untuk kita akhobut dororan. Nah, misalnya pilpres atau pilkada nganggu model dhisik, sing menang itu sing tarung. Akhirnya sekali aku tuh mati. Sing untuk bojo ngono misalnya rebutan wong ayu tarung sih, sing menang untuk sak mati ini. Saiki ora, yes pilihan, yes, rada bulat-bulat sidik pokoknya fair. Utawa rapati fair, penting ora berdarah. Ruwet tapi tetap akhobut. Oke, kudu syukur. Anak politik ini wis syukur. Wis ora warung. Nah. Saya tak judulnya sisi ruwet. Nah, bumi itu kan pewaran. Gara-gara jenengan kita harus diutang BPKB, ruwet. Mun umur gawe urip. Lah misalnya jenengan rasa salah terus anak putune swarga kan kepenak. Gak ono ruwet kabeh. Kabeh kan gak ono ngaji jalan, gak ono cakire. Gak ada celek-elek ini, ki, ada orang numpang, ada orang macam-macam, ada orang pilkada, ada orang pilpres, juga kabeh, ganteng kabeh, itu suarga kan. Rano, tapi ada orang adil kabeh, ada orang dakwah, ada orang suarga. Nah kan Nabi Adam gak salah. Ya wis kan, berarti kabil-habil, iklima, abuda kabeh, ini suarga kabeh, ada sana. Terus dengan Nabi Adam. Nah gara-gara jenengan, akhirnya kita harus keluar dari surga. Dan anak putu ini bolet-bolet ini terus. Kotak masjid gelem, apa ya gelem. Sehari Nabi Adam santai.
kue Musa, sing anta Musa, kalimu wala di kalam, dipuji-puji, kue Musa putuku paling pinter. Kalama kau orang geruang diomongi pangeran, langsung kitabmu Taurat ini. Kue ngaji neng Taurat, neng kono iku salah gua ambek kodok kodarku dhisik ini, dhisik kodok kodare jenengan, salah. Bukankah neng Taurat ditulis nak aku bakal salah, iku ditulis sik, apa aku salah sik, ditulis sik. Ana sing iso nentang tulisane Allah. Nggih mboten enten. Lah ya kabeh iku. Takdir, kabeh iku Allah. Iku Nabi Muhammad oleh muji Nabi Adam, oleh muji mbahe pancen kabeh kan putune Nabi Adam. Fahaja Adam Musa fahaja Adam sampai salah samar. Akhirnya yang menang itu Nabi Adam. Dalam 3 kali debat. Karena ya nah, terus akhirnya ada pengagum-pengagum Rasulullah Muhammad SAW. Umpama udah di Nabi Adam, wit suwarga tak entek. Mergo dilarang sitok dilanggar udah di Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim, Nabi Nuh. Karena itu bolak-balik malah wakil Nabi. Iya, itu ada Nabi Muhammad itu ya baru kayak Nabi Adam metu kok suwarga. Kira ada nikah, ada macam-macam. Nak sing didelok Nabi Muhammad. Delok kue, waduh. Ya sama, akhirnya juga ada masalah Nabi Musa. Yang dinggon jenenge tukaran, itu ya tukaran. Ora pantes Nabi kok. Kalah tapi ya ora pantes. Pikiran yo. Akhirnya Nabi Musa faqadu ale. Nabi Musa ku jotos wong prok mati. Wong untuk hisib kondi ora roh kok itu. Dadi ruwet gitu. Diarani salah. Wong nyatane sing dijotos yo musuh besar. Yo pas iku yo bangsa bangsane Fir'aun yo tukang menghabisi bangsa Israel. Terus pokoke ruwet hubungan nabi hubungan saiki Nabi Daud. Bojo iku wis pira? 15 tahun. Ono wong duwe sitok dijak. Lah wong lanang yo nganggep niku ora salah. Moga ditakoki, kena apa? Yang 99 Gusti, ndak ada yang seperti itu. Ya ngene iku para lelaki masuk cara tapi cara ilmu keragusan ngono iku tetep jenenge tapi ilmu perlelakian ngono iku ah seneng le cara ilmu keragusan jenenge apa tapi nek ilmu perlelakian kanda iki kanda tapi cowok jare. Tapi gak kasih selerane. Jadi hubungannya Nabi mbek pangeran itu pancen unik, dari awal unik. Nabi kok traweh terus? Ya disalahno mbek pangeran. Piye le mat sunat kok koyo ana wajib. Nek umatem berat ku piye? Tapi misalnya kok ora pati nglakoni sunat, kok Nabi kok padha mbek wong awam. Unik. Sampai Abu Bakar tuh kalau ngomentari Nabi tuh nih, mar, Nabi ku barok pas anggere mbek pangeran. Wis ra masuk akal-akalah barno. Latat khul bainahu wa bainah habibi. Itu wilayah yang tidak kita. Jadi menghapus tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah itu kudune haram. Bila perut hukum murtad atau ekstremis. Perjanjian ini contoh sisi-sisi wizrok atau dampak. Ketika perjanjian Hudaybiyah itu semua perjanjian itu menguntungkan orang kafir. Jajal misalnya secara fikih semua perjanjian menguntungkan orang kafir. Normalnya kan dihukumi haram. Nah, wong Islam masuk kafir, biarkan mati itu berarti asli wancana asal usule kafir. Tapi nak wong kafir masuk Islam itu balik no, mat. Biar kembali ke habitatnya. Nabi Muhammad ini yo. Misalnya ini perjanjian antara Suhail bin Amr dan Muhammad Rasulullah. Tulis mat Muhammad Rasulullah. Anak aku darani ke Rasulullah lah, apa tak musuhi? Ya tak ambung tanganem. Gak Muhammad bin Abdullah. No, Rasulullah bareng ora penting. Coba ajare saya dan Nabi yang niyo. Yo. Wah, Umar teko. Jenengan tese Nabi. Parah Umar. Jenengan tese Nabi. Ijek lek Umar jenengan Nabi ora Nabi. Kok ngoten. Semua perjanjian sing untuk orang kafir jenengan yani, sing rugi orang Islam ya jenengan
Ya, falimatu tidania, kenapa engkau hinakan kita? Ya, tapi aku tetap nabi, Mar. Masih aku ngono tetap nabi. Terus nabi sempat ngendikan wala yudai anillah badan, tapi aku ora bakal sia-sia pangeran. Ali protes pisan, "Gak, aku mau menghapus tulisan Muhammad Rasulullah, ora murtad, Muhammad Rasul tak hapus." Wong jenengan Muhammad. Jawa sen nyemil lucu nah. Lia, lia tetap Rasulullah senajan ora ditulis. Itu lucu. Nabi gue ada yang betul lucu nih. Kayak aku dengan tetap ngalim, kira ngaji aku lah, aku tetap ngalim. Podo baik kayak ngaji lah, ramsi alim. Jadi nabi gue penak wae. Ya wana Rasulullah, wa ingkat dabuni aku, aku tetap Rasulullah, senajan toh. Orang ditulis. Nabi ya enteng itu kayaknya. Gue kira, sahabat kabeh setuju mendapati Umar. Mau Abu Bakar tuh aslinya mau nyuruh tuh mikir cuma mau gaya nih nih Abi. Wes, bareng tengah-tengah perjanjian lagi bar. Tak sarwang Arab darah ini lagi bar. Iku pena urung apa garing. Kan tulisan disik kan ngebak kan gue mengsi. Jadi ukurannya telah sampai garing. Misalnya istilah disik rufiatil aklam baca fatih suko melanis dia istilah nggak istilah. Nah saya kan langsung garing bolpen saya kan. Nih saya gue rufiatil aklam baca fatih. Suhel iku dua anak, jenis Abu Jandal, iku masuk Islam. Matur ya Rasulullah, saya ini disiksa orang kafir, saya ini wayahe. Jenengan nyelamat no kulo. Suhel langsung, iki mat pertama untuk kejadian, balik no. Mergo iki wong kafir, masuk Islam. Ya Abu Jandal ke balik ini wong kafir. Wah ini gimana, mabak, wes perjanjian, hal nyata. Umar kenangan ni Umar wis wah parah tenan jenenge Wak Umar wis. Aku marek Abu Jandal kenangan ni Umar sause Islam Jaya. Aku marek kuwi Abu Jandal. Terus pegangan pedangku tak pareng nang tangan kanan Abu Jandal. Enak menawa mateni bapake. Mesti suhel. Terus dadi bareng padha Islam diguyoni jenenge Abu Jandal. Keling lah aku terus ning pinggirmu. Kuwi maksudku benangku yo. Parah. Wes, wah, langsung ruwet kabeh. Tapi Nabi selalu metu, iyo nak metu, mau nganggo ilmu hakikat. Wa ana Rasulullah, wala yudaya anil. Aku itu Rasulullah, ora bakal disia-sia pangeran. Mulane sakjane ha, tapi ora wajib anut. Hafid-hafid itu sak ora wajib. Sakjane wong sing wis yakin misalnya ana hamilul Quran, ana hamilul ilmi, mestine kudu muni wala yudaya anil abadan. Mosok sing ngurusi Quran terus keleleran. Wong PNS ora keleleran, kok pegawene pangeran. Tapi aja jajal. Jajal gak golek-golek ya. Lah tapi nek aku wani, Mas, aku ora tau bayangno urip di sosio pangeran to. Aku zaman ning Jogja ya baik-baik saja. Aku taune Bandung ning saiki ya, Bang. Lah ya mulai. Mereka iki cerita sakjane. Bang. Laopo rezeki kok gue kan kan si yakin rezeki wis ditulis. Ya sehat ae. Laopo digoleki tok ndi-ndi. Sakjane gak cerita sakjane. Ayo subur kok ndi-ndi, Mas? Ya Allah. Wes. Wal hasil terus. Iki cerita preman. Gimana nek yo cepeting preman teman-teman muga-muga tobat, muga-muga apa to. Akhirnya ada perjanjian sing unik. Orang-orang Islam yang preman, yang mantan preman dan masih preman. Ya mantan preman dan masih. Wah petarung-petarung. Hijrah sampai Nabi Rauleh. Perkara nih, perjanjian. Nangis mempunyai suara saiki, preman, ya. Soal Nabi pada Islam Rauleh. Buareng Rauleh mau angkel lebih wong kafir mau balik ini Mekah. Ini Medina Rauleh Nabi sesuai perjanjian. Ngegeng kafir. Wabe wilayah sing dadi jawir wong karo iku bek preman pulan sing ngegeng mergo ne Mekah oleh ne Medina ra oleh. Wah iku. Tapi kok rasane dadi premane mok cerita. Oh semua jalur perdagangan iku diliwati kok ngadepi preman-preman. Alamat kok ngene mah dadine. Wong kafir sing bingung ra perono-rono ketemu preman muslim.
Jadi tareh ku ya kadang lucu lane donya ku ya wis ngene iki dunya ngene. Ya wis sampe ngumpul ngene iki. Wong kula tau banyak tentang sejarah iku. Lah wong kafir penyalahno nabi preman-preman iki ya ora iso. Lah pene nggonku ya ora oleh kuwe, ngene tak lepas. Ape mulai sedora gelem mergo wong wis Islam. Nah, tapi ini yang jadi madzhab saya sampai ketemu Allah Ta'ala. Hatta al-kawah ta'ala. Nabi mau pesan kita. Semua perjanjian yang untung orang kafir, merugikan orang, dia nih kafir. Nabi mau pesan kita. Tapi aku usul kita. Nabi mau usul poin kita. Orang boleh berdiskusi terbuka tentang Islam. Orang boleh berdiskusi Islam secara terbuka. Mau oleh takallamu fil Islam walam yakhofu. Mereka boleh membicarakan Islam dan tidak takut. Mulane wong iki cocok-cocok nek ana diskusi, masih ngritik paslonmu. Piye-piye iku wong padha-padha wong Indonesia. Ngritik yo bar nang ora menghujat, ngritik dengan hujat kan beda. Kayak aku ngritik kowe go jalanan ra paham, itu kan gak menghujat, gak ngritik. Kan mau cerita. Lah nek kowe ra ngandel ya waca. Waca secara baik dan benar. Oh, ternyata Gus Baik itu salah. Wah, aku maca bener ngene kok. Orang ngerti, nah, gampang kan? Nak guys tawakal yo jo golek-golek koyo ngono. Gampang kan? Tapi yo terus melarat. Tawakal kok jadi melarat itu. Walhasil terus bingung kabeh. Artinya apa? Mau jalan-jalan keluar ngadepi preman-preman muslim yang tidak ditampung di Madinah juga tidak ditampung di Mekah. Di Mekah boleh diskusi Islam. Wes nang dindi misale cara saiki seminar ning dindi sakjane bener dindi to Muhammad ambek cocok nek sakjane bener Muhammad jalu ora apa-apa pegawene bodoni sakjane pangeran ambek pangeran Muhammad keren yo keren pangeran Muhammad mung kabare pangeran Muhammad ora mati kok ora mati terus sing gawe langit bumi nang pangerane watu sing matu gak kowe lho dul-dul ya kan pokoke jogongan ning dindi iya nek aku sing tuku watune yo wae jogongan ning ya wes akhirnya u berarti ya bener Muhammad. Jadi Nabi itu hanya minta satu hal, orang boleh mendiskusi. Lu jangan takut hanya satu paham diintervensi di. Sesuai separuh penduduk Mekah itu Islam. Hasil seminar mau, hasil diskusi. Akhirnya di Mekah internal ada teror. Oh kita Islam, tapi kita kan nggak boleh ke Mekah. Ke Madinah mau melaku-melaku no prem. Ya saya kira satunya cara tokoh itu didesak untuk merubah perjanjian. Jadi Nabi orang sing rubah mereka yang merubah. Akhirnya sebareng walhasil mereka yang merubah terus sing ngomong Islam tuh defend jari sinten Imam Sederkan guru Imam Ali Imam Zuhri. Fama futiha fit Islam fathun agama minal Hudaybiyah. Ndak ada fatwa Islam sebaik perjanjian Hudaybiyah meskipun dohirnya tuh kacau semua. Terus bareng itu terus Abu Bakar Mas lagi menang kan marani Umar. Wis tak kandhani. Urusan-urusan privasi aja melok. Akhire fikih tetap anut Umar, nggih fikih tetap anut Umar ila yaumil kiamah. Fikih tetap anut Umar enggak ngra oleh satu hal kok menghinakan Islam, tapi ilmu hakikat tetap anut Abu Bakar. Wes tak kandhani la tadkhul bainahu wa baina habibi. Terus Nabi ya tenang ae, ketemu Umar, piye Mar? Ya terus gaya asyhadu annaka Rasulullah haqqan. Jenengan Rasulullah tenang. Terus ya santai Umar, tapi kan fikih tetap ikut Umar. Iku hebatnya Islam. Selalu fikih ku menang ning tatanan. Ya misale kowe kumpul mertua, tetu orang Islam haram. Wong lanang kok numpang. Wong lanang ya ari jaluk haram. Kawamuna ala nisa. Lah nek ra kawamuna ya kucing mau, kucing. Cara Islam wa bima anfaqu min amwalihim him dhamir mudzakkar. Ha iki donyane wong wedok kok mbok pangan iku berarti Qur'ane wa bima anfaqu min amwalihinna. Dadi kowe nafakoi bojomu nganggo donyane hinna. Ya akhirnya kucing mau ya kucing. Nah, jadi
Nabi itu harus ngalami hal-hal unik supaya ngetok varian kudrohe Allah. Iku pengeran. Lah iku ya iso disebut wizrob dalam konteks seperti itu. Dalam konteks seperti itu. Dan memang unik sebenarnya Abu Bakar wong hubungane wali mbek pangeran wae unik apa meneh. Misalnya cara syariat kan fantasi fil ardi rezeki ya golek-golek. Tapi ya Tuha aku ya ojol maksudnya aku. Maksudnya lho misalnya cara syariat ya bener sing fantasi sing golek-golek ya cara syariat. Tapi entuke ya akeh sing hakikat wong luwe iman. Ngene iki imane pas-pasan sing golek-golek ora apa-apa. Golek muatan barang cara. Kene cara pabrik transportasi Mas. Dia pabrik terus ditransportasi dhewe di mod-mod dhewe nek ora kuwi golek muatan. Ah pangeran niku unik hubungane ambek nah. Balikna ning Nabi Adam. Nah, pangeran unik ngene iki Mas. Oh, pangeran unik ambek nabine lho, ora ambek kowe, ambek nabi. Setan niku fadallahuma bihurur apa fadallahuma. Ini Nabi Adam nyekseni, pokoke putus di sini sing nerangno kok kula. Kowe opo mencerita dosane Nabi Adam? Fadallahuma hurur iku tipuan. Dalai faile setan. Setan, setan korenmu lho, koren, koren. Koren teman dekat apa? Besti, besti. Jadi dakwah nak ikhlas, itu jenenge Islam. Bangsa bisian golek duit korin. Destine iku korin. Setan, setan saking kurang ajar iku moro swarga nangis. Dekne cek oleh swarga Mas. Kene apa tan kok nangis pas iku dekne cek saleh Mas, cara zahir cek. Kene apa nangis dari sajane politikus tenan-tenan. Politikus wis macam-macam. Tapi pangeran dalam banyak hal juga politik karena ngadepi politik mah Mas. Politik ngadepi dalam banyak khilaf nah bahasa agama itu. Adam tak tahan kok nangis sono apa aku iku suwon nang roh kowe. Nang swarga apa-apa dicukupi. Bojomu ya mesra pasti cek rukun mbek. Awak ya rukun mesra. Pokoke ngidap-ngidapi lah. Wayu ha bojone Nabi Adam ayu. Bojone Nabi Adam ayu. Ayu banget ha. Ya ora mantan MC gak mantan apa-apa ayu. Wayu ha, ayu banget. Ayu tenan. Nah, terus kena apa kok saiki nangis? Aku nangisi kowe. Umure pun bahagia ngene kok kowe ra roh resep iki supaya abadi. Dan yo nek suatu saat kowe mati terus bojomu kudisen ta apa terus pokoknya. Iya terus piye-piye? Resep piye supaya abadi? Wis enake ngene kok ora. Ayo terus diwari hal adullu ka ala syajatil khuldi wa mulkil la yabla. Yo kabeh ono resep e nek kowe kepengin bahagia ngene abadi. Ono resep. Nah, kowe kudu mangan wit iku, buah iku. Jadi sakjane setan nangis susah diwara ben ana melahirkan pertanyaan kene apa? Ternyata nangise iku demi Nabi Adam. Nabi Adam matur simpatik. Weh, peduli wong iki. Kayak nangis demi rakyat jebule rezekine kok adol rakyat ngene lho. Ya nek repot, ini kan repot. Kayak nangisi agama, agama zaman akhir piye nangis. Jebule rezekine ya kok. Angel kan ini kan nangis. Kaya iku lho Mi, ana mertua pe mati ditangisi. Maksudnya gara-gara simpatik terus untuk warisan itu Mas. Jadi kelakuan ngono iku musalsal apa? Mertua sugih pe mati, kan ibu-ibu nangis kan? Tujuannya simpati. Simpati. Nak simpati terus untuk wasiat Mas. Ya wis Mas yo iki trimo mantu tapi ape. Nangis. Iku setan. Pasti sanate kok. Korin, korin, korin. Nak setan kasaran, korin, korin. Korin, korin. Festi, festi. Itu pangeran. Wah itu ustudusan. Dan Nabi Adam kan, tapi iku. Dari pangeran ora oleh mangan buah iku. Gak iki perkembangan terbaru. Iku oleh. Ijene wako sama huma. Ini laku malam dan nasis. Sumpah. Wah Nabi Adam akhirnya mangan. Untuk mempertahankan keabadian. Wa mulkil layak. Wes barang mangan nyun sewu terus. Pakaian dipakai iku mlorot akhirnya jadi udo karena memang aturannya ngono. Pokoke nek melanggar aturan ukuran paling gampang itu pakaiannya terbuka. Pakaian. Alhasil terus wes nak biadam karena pakaiannya terbuka untuk
santuke Mas jupuk warokil jenazah sak kecekele dipakai nutupi apa? Aurat, dan itu jadi fikih kalau pakaian terbuka ya sak kecekele sementing ana mayat turun aurat itu jadi fikih. Jadi fikih ono zaman Nabi Adam. Ora zaman takrib, ora zaman Nabi Adam wis ngaji fikih, ngaji-ngaji. Tapi ra tau pasanan. Tapi kan ya wis ngaji fikih. Nah, diundang, diundang pangeran tambah melayu, tambah diundang ta. Pangeran tak, kalau kita undang kok tambah melayu aku pangeran. Kulo niku izin Gusti, kok bar salah. Guys, bersalah lah rene-rene. Sungiran ya oleh gajlek itu. Wis tak kandani. Alam ada kuwi wis tak setan iku masih yo sumpah-sumpah tetep bodho. Di wong dek niku profesine pancen bodho iki. Terus. Wis walhasil terus. Akhirnya pangeran itu duka. Dukane pangeran yo unik. Padha diusir. Setan diusir mergo bodho ni Nabi. Karena Nabi Adam diusir, tapi kan korban. Korban setan. Nah, akhirnya Adam tak usir ya resmi karena melanggar peraturan kaya tak usir. Ya tak sangoni. Dijajahi. Mulane disebut fatalaqa Adam mir rabbi, katane mir dari. Adam menerima ijazah kok pangeran. Ya cong kaya tak usir ya tak sangoni. Ya waca ya. Ijini fatalaqa Adam mir rabbi kalimatin. Ya yang padha-padha si usir sih tok disangoni. Nah, misalnya anak melanggar utawa wong sing mbok senengi melanggar mbok usir secara pelaturan tapi cek ya kayak misalnya gue ya mi mantu tukaran BIP sing anak asli diusir kan mantu tapi nak disayang kan disangon penting ra kumpul sak omah cung marahi geger tapi tak sangon sing cukup gue gawe omah kan cocok kan kan iku Nabi Adam mangkes ngene iku Nabi Adam. Ya kaya aku lho Mas ngomong pek to wis ha iki wilayahmu wis pek-peken kono cek Batam cek endi kono. Aku tak ning hakikat ning kene ae. Nah. Wis walhasil terus Nabi. Iku unik. Jadi hubungane Nabi ambek apa iku? Adam nyetep salahno pangeran, uga kebodohan setan. Tapi tulisane ya tetep ngono, skenarione ngono, wayange pancen ngono. Akhirnya Nabi Adam lucu, nak ngarepe pangeran apik Mas religius. Robana Allah menahan pusada ilam tahu kurana awatan. Nak ngarepe pangeran. Tapi ada salahnya Nabi Musa. Bakas leder dia. Lucu Nabi Adam. Dunga aneh muni dolam. Nah, ada salahnya podo makhluk. Di rumah samu ini kagak kersane pangeran. Lha itu sudah di ilmu hakikat. Nak ngarepe pangeran tawa. Podo manusane wah. unik jadi. Neng arepe pangeran nangis den robono dolam nang pusane. Bareng salahno Nabi Musa ngomel neng ngamuk. Aku ada mbok salahno, kabeh ku yo. Lah misale ki santri goblok ngamuk kowe ngono, rumangsane gobloke kula ora kersane Allah nang. Mulange wa khairihi wa syarihi. Minallah jebule ra siap. Apa jantungan kiyemu. Nah, aku kepengen kowe kabeh kok Nabi Adam. Nek padha makhluke tetep wani. Tapi aja sing kriminal lho. Kabeh kersane. Tapi nek ngarepe pangeran aja muni ngono. Wong nang kene donga warpen. Semua ini sesuai rencanamu. Opo ape hubungane Nabi karo pangeran unik. Nyerempet masalah terus hubungan, tapi itu sing kersane Allah. Menjen unik, menjen bek kekasih kan unik. Malahan bener Abu Bakar, kamu jangan ikut. Ikut itu wilayah sing wis unik. Tapi ora unik piye wong pancen. Misale ngene Mas, Nabi kok njaluk mukjizat. Ambek wae oh, diamu. Kuwi Nabi kok njaluk mukjizat. Kuwi ra iman mbek aku. Tapi kok misale kok nggih pun mboten usah gak tak kei tak. Ya misale ngene, misale Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kan jenenge nabi kan aslinya ya wis ngerti lah nek Allah ala kulise ngono gawe langit bumi gawe rayu ngene iki wong-wong wingung ya guyon ku nek ora kadir ra iso cah gawe wong tangi akeh kasus e akeh guyu banter nek gak iku buta dak sing kadir gawe ngene iki wae kadir banget lah kan wis ngerti langit bumi bukti dalailu kudrat kan dalil kuat nabi ora takok robbi arini kaifatuhil mauta Gusti piye le wong wis mati kok urip nah itu carane biyen kan gak tok diuteki ndekne kan gak tok tapi apa wis mater sing kala walam tukmin terus kira percaya nek aku ora kuat nggih percaya Gusti
bareng-bareng ngamuk. Ya, tak marah kita. Tapi aja jajal, padahal wong iku nabi, cara mbah mung kowe ora nabi. Ngamuk. Gak iman ge nganti takok ngono. Gak iman Gusti ngapunten gak iman. Bareng ngamuk yo, ya ya tak warahi. Iya gitu. Iya, pokoknya diwarai akhirnya. Fakut ini caranya jajal ya. Iya, sekamannya jumpuk manuk, cincang. Tapi hasil akhirnya diwarai. Ibar diamuk tapi. Nah, jajal ya kayak gimana. Pasti kalau kepengen nunjuk nak kalau diku apal Quran, udah pulau keramat. Dan aku kira takut. Jajal. Apal tenan Taurat. Jumlah tetesannya rayasin mas. Surat Su'ara. Kebangsaannya kan Baqarah. Jumlah walulat, songolas. Surat-surat yang terkenal. Iqra Su'ara. Waduh Gusti, liyane lho Gusti. Kula nate orang Sulawesi mboten sowan kula zaman kula cek open house, cek terbuka. Terus kula niku bentuk ijazah jenengan kula mun apal sama. Wis sudah sama on sapa ampun niku. Nyongkone kan tak tes kulhu tau. Wis sudah sama on ampun niku. Piye? Kula niku mun apal surat abjus sama. Kepentuk sanad jenengan kula tak setor. Tak pileno sudah sama on. Ampun niku lho Gus. Tak gendin nah ya wis nek ora Samsung kuwi malah niku. Nah saiki padha misalnya Mas. Allah itu nanggung wong sing alim, sing ngurusi Quran ditanggung rezekine. Terus kowe muni ya Allah, saya ini alim, mestinya ditanggung jenengan. Mesti pertanyaane kok tenane. Terus dites wae Allah. Misale ana wong tawaf ifadah sedurunge wukuf ngene-ngene. Tapi yang liwati muda mulai bar wukuf. Kok niku lho Gusti mesti kaya pernah. Nyong kok kan takok syarat saya wudu. Sebelah tua kok jadi met. Lah ya kan repot memaklumatkan diri sebagai wong alim to. Tapi misalnya kaya ngaku wong bodoh, Allah yo tersinggung. Kurang dohir ya aku nganti kira roh aku. Allah iku adharu mingkuli dohir. Kowe ngaku bodoh. Kurang dohirku hak. Loro. Gempur nak nonton alim mawon tu. Iya, gue keren. Lo tenan itu nyata. Wong sing aku bodoh, hisape gede. Allah tu mesti gak suka, karena ada hal-hal sing duhuron fakoh samsi dohir. Adaru min samsi dohir. Misalnya wujud dua dohir tu orang. Misalnya kita koi pangeran, cong kue roh nak Muhammad kasihku Rasulullah. Duga Gusti kalau tiang bodoh, boten ngertos. Oh, rokok. Udumuni aklamu apa? Saya tahu. Falam mata bayana lahu kala alamu. Kudu muni alam. Jadi pengiran ini, kue ngaku bodoh ya disalah. No. Wong khaku doir kok kue ngaku. Ngaku pinter dites. Ya wes bukan biar pengiran. Akhirnya itu sono jalan pintas. Wawu alam. Wah pengiran ini unik. So kayak adubi pengiran ini unik. Mulane itu sono wali sekakuati dungo ilahi anta-anta ya wa ana-ana. Ilahi anta-anta ngeten lho Gusti jenengan ya tetep jenengan kula nggih tetep kula nggih monggo mawon wis pokoke jaga wilayah masing-masing no. No, jaga wilayah piye kejelan misalnya aku yakin kula sering diskusi mek iki sing tawaduk kula kan deres sering aku alim dekne sering aku bodho tak takok misalnya kita takoki pangeran wilayah sing Allah mengharuskan tahu. Misalnya ya tanah zalul amru bina hunna li ta'alamu anna wuha ala kulli se'ing kau ditakoi pangeran. Kau takoi pangeran wilayah yang Allah enggak terima kalau kita tidak tahu. Kau muni aklamu tak ajalu. Aklamu. Tapi kue, ya kue yang ngarep kue ini. Terus ujuk-ujuk yang ngarepe wong alim atau malaikat. Wah, kalau alim. Wong koyok orang ngandel. Lalu kan butuh rai, butuh pantas. Ini kan wis rasa diterang lu angel kan. Lho pengenan tersinggung to. Misalnya kita takoki, ya abdi, hal ta'lamu anna Muhammadan habibi. Lah Gusti kula tiyang bodho. Oh neraka. Kowe ngerti nak Quran kalami, Gusti kula tiyang bodho, mboten ngertos. Janem ya. Dadi ngaku ngerti ku ya wajib untuk halal sing wajib dingerteni. Wis ora usah sensitif to, urip kok sensitif. Wong alim jare sombong, aku bodoh jare tawadhu piye. Wong ra roh nak Allah iki tawadhu ta mbahmu.
apa-apa dipikir to, janut hukum ada. Wilayah sing wajib ilmu ya kowe kudu meni aklamu. Piye hukume numpang mertua haram? Piye hukume nak darurat wajib? Ya, nah timbang ngisor jembatan. Timbang ngisor apa? Wajib. Ya kan misalnya hukume wayah piye misalnya. Nak khauful anat. Oh, ya. Nak khauful piring pecah. Lah kan jelas kan? Piring pecah ning rai mek ning tembok parah ndi? Parah ndi? Wajib ndi? Haram ndi? Sing jadi kita butuh orang-orang alim sing ngaku alim karena ada hukum sing dohire iku kudu ro. Misale kula, kula kan wong alim peneliti. Ana wong takok, "Gus, hikmah iddah opo?" Kula kan kudu tegas. Aku ngerti banget, ra dhewe ngerti. Ida itu hikmah ada baru atur rohmi sehingga zahud sani roh tenan iku anake. Mergo ketika jima isra ana manine zahud awal. Terus kowe gara-gara tawaduk mboten ngerti. Bukan nyek pangeran, hukume pangeran kok ketau teki. Tak lawan nganti mati, yakin. Ngawur. Kudu muni ngerti. Lah dene kowe misale, tapi aku ra Gus Mbah. Ya wis aku pikir mau cerita, iku kan akan cerita. Ana wong-wong sing wajib ngaku alim ning wilayah sing fil haq sing asad duluran samsid dhahira. Lah padahal wong alim iku luwe akeh ora mung perkara Allah mbek Rasul. Tafariul fiqhi wae ngerti, dhuhurane ngerti tenan. Ya kaya kula wingi nerangno ida bagi wong alim wong ngerti tenan hikmah ida. Misalnya ora ana ida, apa meneh wayu amba misalnya. Kiyes kiai terus wayu. Ijak ana mani zaut awal, zaut awale bubeli. Wae mau sing lahir wong kruiting wireng bau weling. Lah ya wong ngundang Gus ngundang dekne abah. Jebule bareng gak salat apa ngeliti keramik jero. Wong ora ana gen saleh blas. Nah tapi nek wis baro atur rahmi terus dijimak kiai terus saleh. Sejak sholat astagfirullah krungu adzan alhamdulillah adu nafsi ya ya mas misalnya terus ana wong misalnya kula ditakoki Gus hikmah idah napa kan saya harus bilang tahu sangat tahu dan kita tahu ini enggak karena sombong memang kagum kagum mbek aturane Allah betapa baiknya aturan ini. Iku baru atur. Misalnya, iya sih gunanya kafir terfaham. Kalau kudu mulai tahu. Baru kayak tadwinul Quran. Baru kayak banyak orang hafal. Layan fal itu harfun al Quran karena banyak yang hafal. Sehingga kalau ada yang membaca, orang tahu semua. Kudu ngerti. Baru kayak ngaji ini kudu ngerti tahu. Ini dari bucu. Ngelalek no masalah kan. Masa ini. Kudu ngertos kalau baru kayak. Karuan endo kok bucu. Kok raro. Sehingga nyata kan iku. Nyoto kan, paling gak yamene ora nyapu mbek pintu. Iki wayahe nyapu ya. Iki jam nyapu ya. Iya, iya nyapu. Ah kok kan mulai wis bar jam nyapu. Mulane kiye-kiye sing terlalu tawaduk ning bab ngene iku, kudu tobat ning bab. Sing sithik-sithik muni ra ngerti ana wilayah sing apa mengharuskan ngerti. Allah adharu min kulli dhahir. Rasulullah duhur ya tau adharu min kulli hikmatu fikhi adharu min kulli dhahir. Wong kudu ngerti. Wis sakake pangeran sakake Rasul wis terangno tenanan. Jebule takok mboten ngerti to. Dadi tawaduk iku ana wilayah gak kecuali masalah hadu nafsi. Gus jenengan maslahate gak ada alpat apa mboten. Atuk muni mboten ngerti wong masalah dunya muni ngerti kan? Maslahate jenengan di murid ngateni mboten. Aku tetep muni ra ngerti kan. Tapi nak takokane ngene, Gus ngrumat umat Nabi piye? Wah, ngerti banget apik. Tapi sing niki, wah iku ra roh iku nek karena wis muayyan niku dadi repot, Mas. Dong, mlane kula suwun sing tawaduk-tawaduk sing ngaji kula kudu tobat. Ning bab-bab tertentu tawaduk itu salah. Karena jahala fi ma'dharahu wa jala fi ma'ujaba wa ma'rifat. Ngaku bodho ning gone hal sing Allah wajibno kita ngaku ngerti dan memang harus ngerti. Wong jelas Allah ngendikan iklamu anamal hayatud dunya laibun terus kowe ra roh.
ya tanah zalu amru benahuna yo litak lamu supaya kamu tahu. Malah raroy bangga ngerasa ini utawa aduk utek lho. Ning bab iki lho, kecuali masalah wilayah sosial. Sekaligus kula biye kiai balek nopo kiai dukun. Lah iku kudu meni raro. Tapi toh aku tuh jawab roh, oh, karuan pun balek. Hasilnya jelas dianggap sahibul fadilah. Lho bagi sing nglakoni kan tahu banget. Aja muni ra tahu. Lah misale Mas kowe berobat ning dokter mata terus anggere ngapunten nggih niki kula culik niki mbuh maslahat napa mboten nggih mboten ngertos. Pengangge obat duka niki mandi duka mboh. Ayo kaku ati to. Mestine nek spek dekne nguasai spesialis. Oh ini pas ini wong beleken pas. Nak kanggo wong utang ra iso. Obat pripat kok go. Utang. Barang dicek oh ini nangise kakean utang. Ndak wilayah kula. Nek nangise kena lemut ta apa iku iso dijupuk, iso dioperasi. Mergo ana nyamuk mlebu, Mas. Enak nangise kakean utak. Wah niku mboten niku. Kudu yakin apa? Wah, nah. Jadi kita ngaku alim itu bukan karena kita sombong. Ngakoni wilayah hakku wa adharu min kulli dhahir. Apa itu adharu min kulli? Mulane falam mata bayana lahu qala a'lamu. Kula nate dijajahi Mbamun Hafidzah Nabawiyah niku dan itu ijazah dari Syekh Muhammad Dawi Mbamun. Kalau nanti sekarang buku cilik ini, tak ijazah, no, kabeh. Di antara itu kan, ijazah itu masing. Allah mantara bila ilaha ilaha antara kata wakal tu antara bular selaji masya Allah kana malam sya Allah. Itu kan terusannya, a'lamu, anabwaha, kan ditutup a'lamu. Jadi aku nak diterjemah, saya tahu kan. Bukan aja lu. Saya a'lamu anabwaha ala kulisya ngadir wana kata hato bikulisya'in ilma. Ada wilayah yang kamu harus bilang tahu. Kaya haqqiyatu wa haqqiyatu rasulillah haqqiyatul Qur'an itu muni a'lam. Pak men duka ngapunten kula tiyang bodho. Teng alit. Bangga. Wah semene to. Tak tantang tenan iki kan mesti ngarepe pengiran Dok Mbak. Lah cara kula ketemu pengiran Dok Mbak. Kowe kok ngaku alim masalahku. Anjen antak garu minggol sing ra ro kebuangeten. Lah kowe kok muni ra ngerti? Tawadhu. Ora tawadhu ngawur jenenge. Ya kecuali Allah tidak mentarjetkan ilmu dari awal ning bab-bab seperti itu Allah mentarjetkan ilmu jelas ilamu. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Kok Allah ngendikan fa'lam kowe muni? Mboten, mboten. Aku lagi nerangno tenanan mbek ngamuk ben roh duduk perkarane ben. Lho apa kowe? Wes. Ya misalnya nak wong liya kaya ngene-ngene kan gak tau jajal mubalig gak jajal dukun oleh muni ra ngerti tapi nak tau ha nak ndi dukun ambe mubalig kuwi mulai mubalig ngerti banget ya terus wae kowe kudu muni alammu alammu ilman yaqian yakinan wa mujarroban lah kasusnya wayah ngene kuwi sing alammu iku dadi piring yo akeh sing alammu dadi nikmat yo akeh di sing dadi piring ambek dadine. Piring. Piring ya? Terus akeh piring ya? Nggih. Kasuse wong ayo lho dadi nikmat ambek dadi piring akeh. Nggih, piring. Akeh piring to. Tajribah akeh di cara peneliti akeh akeh. Kalau piring kok. Sing ngomong ladri ngomong ngarepe bojone. Iku wis dadi piring ya? Lah iku oleh misale wilayah sosial apik di wayo be ora iku oleh kemeni ladri. Nek nak takoki piye hukume wayo tetep jawab nak nganti khoful anat wajib nak khofu piring nang rai. Ngono kok ora ro. Ya dadi bari ki nak takoki wong-wong. Alif. Tapi ku buta rai, mesti kan buta potongan. Yo terus wong koyo ra handle sik ya sing ngomong kowe. Lu wonten Mas, piye tak waduk, waduk tenan. Sowan kula, yes kiai, yes sak umuran. Gus kula niku mboten nate seneng tiyang sombong. Kula nu tawa aja.
kok keramat jenengan padahal cara kula jenengan duwe rek sapa tak omongi ngene. Kowe ora tak waduk ngawur. Ya terus tak terangno, ilamu fa'lam anahu lil ngono wilayah sing wajib ngerti kowe menira ngerti ngawur. Pangeran sing maklumatkan dirinya, kowe menira ngerti. Masuk berarti kula salah, salah banget to. Lah tobaté sepundi kowe? Angel tobaté angel to. Tobaté kayak nggih plang ning omah. Saya alim. Waduh. Mun boten potongan, Gus. Ya jelas ta, misalnya kowe takoki hikmah zakat piye? Gara-gara kita itu muni ra ngerti. Paling ndak jamin lah. Aku ra ngerti, tapi aku yakin ono hikmah. Aku ra ngerti detailnya, tapi aku yakin ojo terus muni ra ngerti. Mosok sesuatu diperintahkan Allah kemudian Anda ragu hikmahnya, siapa yang saya tahu. Hikmah zakat yang ngilangi medit. Nyenang lo sing dikehi. Kan ya terus gampang. Mosok muni ra ro. Ngawur-ngawur. Wes. Clear. Ya keren toh hubungannya Allah mek Kanjeng Nabi. Sebab Nabi unik-unik. Terus ora kena ditiru. Lah kowe saiki gaya niru Nabi apa gak iki? Wajan unik. Tak dudono contoh paling nyata. Nabi sering dibuli pangeran. Dibedo cara Jawa dibedo, dikudang cara Jawa. Nabi Musa pas kan mentang-mentang itu sering komunikasi bi Allah. Wah, saenak itu Nabi Musa ku saenak tenan. Tapi wong Nabi itu tetap keramat wong Nabi. Wong salat nganti dadi 5 ya barokah protese Nabi Musa. Protese wae barokah wong. Dene lara untu Mas. Iki critane kitab. Lara untu lara. Dise kan rono dokter gigi, rono spesialis apa? Lara untu. Ini tak kok pengiran trimo lara untu itu. Gusti, obatnya nopo? Ya pengiran dijawab. Iki ku sawe golek. Ning gunung iki ana suket iki kunyang kok amari. Sesuai resep dikunyah amari. Suatu saat lara untune langsung goleki suket iku yang sama dikunyah tambah lara. Protes. Gusti ini resep dari Anda, dari kok enggak amari. Padahal resep pengen. Ya pikir ade kaca. Sasage dise iman be aku. Saiki iman be suket. Ya jadi kowe kan saiki ora goleki aku, goleki suket yo takokno. Juga dibuli, mestinya kan dari awal diterangno. Suket iku saat akeh hikmah maneh loro untu, tapi tetep resepe maca bismillah kan kepenak to nak dari awal terang. Ora diterangno. Wah, suwuring, wis pengiran mek nabi ku unik, gak kena ditiru. Lah ngene ku misale kok Nabi Musa gak takok. Terus golek suket liya, wis tak kandhani suket iku kok malah. Misale Nabi Musa sosokan tauhid. Ngunyah suket sing ora iku. Kan sama, fi kudratika kan sama. Engko juga bisa marekno kula anggi suket yang berbeda. Kan jenengan ala kuli sing qadir min ghairi muqayyadin wala taqyid. Misale lho, min ghairi syartin wala taqyid. Mesti pengiran kan? Sah, resep kok dibantah aku pilih. Sah. Tapi misalnya Nabi Musa kok ngimani suket itu saja. Pilih sah. Engko ala kuli sing qadir kok mbok batesi. Angel gak? Jadi hubungan mbek pangeran kuning. Tomak gak disalahno pangeran, tapi nak tomak Islami yo oleh. Nabi Ayub cerita sing masyhur Nabi Ayub. Nak teng kitab resmi Bukhari yang cerita ini Nabi Ayub. Tapi banyak yang cerita Nabi Daud, tapi sebenarnya Ayub yang dikontak ini. Nabi Ayub wis sugih Mas bar gudi kan jare kiye-kiye di sawit bar. Tapi wis sugih. Sugih terus. Pangeran yo unik walhasil. Mengkarwan Nabi pas dajet itu dibedono walang kok emas. Ora ampo Mbah, walang. Walang tapi kok mas. Lah dia kan jari cerita kitab itu mas. Jari ini jubahan saya wakil. Terus dijubuhi. Nganti saya kebek. Terus kebek cek disini. Pengiran tak kok. Yop aku nabi kok. Prakos semua. Kok ya si jiloro ya cukup. Sing saged warek sange rahmati jenengan itu sin. Ya rapopo ya. Pengiran ini ya unik. Jadi unik, jadi misalnya ono wong mas, mangan ya mas, bar mangan obet tempe tok ngirit. Ini pengiran kadang ya cocok, abe ngirit. Kadang ya nyalah no. Memangnya kena mangan sate, ijek kerupuk, ijek gedang goreng. Memangnya rahmat kun teh. Jadi abe wong ragu juga kadang didukung. Gak apa-apa cuma orang-orang ngentek no rahmat kun. Tapi misalnya buat jajal tenan, kiai kok ragu. Woi, pengiran itu unik. Kula nu kan sering maca Mas, cerita-cerita. Mulane aku roh raimu ngene iki buen.
wes ngentekno pakanan iku ben ora keben wis terserah wis penting ade ojo ya. Kobokane yo kobokane ojo pokoke. Iya karena misalnya ini mas, ono wong bertamu nih kiai, mangan rong piring telung piring, ternyata mingkuatil yakin nak kiai ku lomo, jika mangan tuan tuh ngeceprok, saking yakin nak kiai ini. Lomo. Lah sing mangan sidik, jangan-jangan perkara seutuh, engkau nang tak dunia nih kiai ku. Lah bayang nona ikut pangeran, kue ngirit terus, wah sakit pangeran cah. Di pangeran ku unik, tapi misalnya ke derbo, lu pengiran ngamuk, 200 ribu kiai kok esrok. Misalnya sipi-sipi, gak ngarah dong ngetek no. Unik-unik, soalnya di pengiran dong. Makanya bener pula, soalnya agar dahulu ini ngopi, agar wajah tajud ini ngopi, ngitung rahmatnya Allah. Gusti, gusti santri pula sehebat, itu aja. Orang di dua kok, wanang yang kadang ngiling pengiran kok nangis, sedal ra paham gusti. Kowe kok nak mboten mingkamali iku drotik iku wis mboten sae. Utange akeh ya kok iso guyu. Iya kadang ngeling jenengan ya kok nangis. Bareng kula tangkret aja mule mergo wedhuse ilang. Eh wae hubungan mek pangeran iku unik kok. Nah ini yang terakhir contoh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang sosial apa tentang secara sosial, nak cara bahmun Allah gak terima nak ngeredak saya. Secara sosial, melibatkan orang munafik di perang Uhud itu baik apa enggak? Secara sosial perang itu baik, karena musuh itu kalau tahu jumlah besar, meskipun mentalnya beda-beda, komitmennya itu segeter mas. Butuhnya kan ketok wah, misalnya kayak nyuwun sewu di partai politik, separuh sing sianat, separuh golek-golek. Semuanya pas kampanye wakeh kan seneng. Tibang sing teko tulus tok jebule 10. Atau rong ewu ora tulus lah, nggo rame. Nah ini banding kan. Sekarang libatkan orang yang enggak tulus itu baik apa enggak? Pertanyaannya di bab kasrotil tadi, jumlah yang penting ketok besar. Asawadil agam itu penting. Tening bab loyalitas itu salah. Dan nyuwun sewu Nabi ngono dilakoni kabeh. Orang Nabi sebenarnya sangat tahu kalau di perang itu banyak yang tapi Nabi tetap suka mereka terlibat. Iji nak menuntut barokah jihad dari Islam atau paling enggak taksirul asab. Makanya nak nyun sewu ini pakai teori Nabi sebagai manusia, enggak sebagai Rasulullah. Sebagai Rasulullah kan tentu sudah itu wilayah pangeran tadi wilayah pangeran. Ketika pasukan jek 1000 yo gagal. Itu pasukan saya terus kuat. Bareng dengan medan perang sing 300 pulang kan perencanaan pos-pos ini kan kaget karena 300 itu bukan sekedar pengkhianatan, mengatur ulang pasukan strategi di wilayah sing wis hari ha. Kayak kowe cara dibodohi bojo sing lawang kan bingung enggak? Nak terencana kan HP-ne beda, nomere beda. Terus cah wedok lah jenenge Abdul Khalik. Nak terencana kan. Lah pas ngarepe bojomu ditelepon suara wedok. Bingung enggak ya? Kan bingung. Tapi nak didesain kau jobo kan rodok terpelajar mana seneng. Walhasil tu Nabi yo kaget bagaimana. Nah terus pertanyaannya itu, setelah itu ada sekian peristiwa orang munafik itu pamit mau ikut perang, pamit tidak. Nabi walhasil, ya Rasulullah, manggilnya ya Rasulullah karena orang munafik itu lisannya ya Rasulullah keluarga saya sedang banyak masalah, ada yang sakit, ada yang mau kelahiran. Tolong ya kasih maklum saya tidak ikut perang. Allah jawab, Nabi jawab, ya serapopo, nyen keluarga nomor siji. Nabi ya normatif malu. Ternyata Allah itu kok. Keliru mat, ngeke izin wong ngono itu. Redaksinya apa wau angka lima adin talal. Tapi misalnya Nabi yang memberi izin, ya disalah no pengeran. Wong juga izin kok rambok, izin. Tapi misalnya izin, wong wajib kok digugurno. Angel, kadang-kadang. Akhirnya ngadepi wilayah Allah itu wilayah sing Allah ya paluma ya. Nah, akhirnya Nabi suwe-suwe tambah ya nyuntur kasarane iki pakai dasar ya. Suwe-suwe tambah ngerti polane pangeran.
Karena ternyata ning bab-bab ngene iku Allah pancen enggak pakem. Misalnya Allah tentang orang munafik, kayak apa mangkelnya Allah sama orang munafik? Logikane mangkel kan diakibat adab atau diakibat diberi suul. Ternyata enggak mesti. Misalnya Ilyas ala shodiqina an shidqihim wa yu'adzibal munafiqin insya'a aw yatuba. Lha cara kowe dadi nabi jare gedhe. Kok ora mesti yu'adzib? Kok iso yatuba? Nah, tapi terus pengiran jawab ngene. Lho aku pengiran kok mbok warai. Jadi kowe ora oleh misale ke protes Gusti jare sing ngurusi agamane jenengan jenengan cukupi. Lah kok kulo ngene. Kok ora duwe. Piye piye niki piye? Jare sing donga ngarepe Ka'bah mustajab. Lah utang kula kok tesih kathah. Lho ora jape mungkin am sing iku sing tawafe gak mergawe. Kadi jam ngono kae, Pak. Iku sing tawafe. Oh, nanti kula nu ketemu utang itu tak takon. Ya iki kasuistik ndak semuanya, tapi kebetulan sing cerita kowe udah tenan ikhram tenan, mosok gak kesel. Aduh, kok jadi rahasia ini tak cerita tak kira cerita. Ngene ate from tenan kok kesel mau aku. Wah, aku serok aku rasa diterusno. Eh, ora ini pikire kene kabe. Ayo kadang-kadang wong kan komplain, Gus dari multazam dungane mandi kula ora mandi. Iku sing ikhlas. Wis ikhlas pas Allah kepengin nyembadani. Kadang ra ikhlas nang Allah pas kepengin yo. Nah akhirnya kan rungokno tenan Mas peristiwa ngadepi wong munafik. Ketika Allah memaklumatkan benci orang munafik, logikanya kan Nabi memahami di akibat yu'adzib. Ternyata ya ndak mesti juga iso yu'adzib iso yatub. Bahkan Allah marai kanjeng Nabi ngene lho, "Mat nak wilayahku iki oleh salah kamen al amri." "Jo, niku ora wilayahmu, ya ben aku pangeran barno lho, ben aku tetep pangeran tak yaf'alu ma yasa." Ya akhirnya terus. Akhirnya kene dadi hamba penak wae. Ben kon. Sing nyai aku sing edol tuwa ben kon. Wis ora usah kasus ben kon donya ben. Ben kon. Elmune kok aku sing payu MC tuwa ben kok. Wong akibate piring wae. Lan kula ora mau jaya wae pangeran cek api. Jadi wilayah yang Allah pegang itu ya birokrasi betul. Mengkaruan munafik redaksi nak awal, apa? Wai, betul dia salah. Wai dengan sedih, wai adibal munafikina insa awyatub. Nah sekarang begini, nah ini bakas yang manusia. Strategi perang itu melibatkan orang banyak. Misalnya kowe partai politik yang datang 10,000 orang, kowe sah separuh khianat lah. Tapi cara ketemu musuh kan macam, sing teko 10,000. Saya hanya mau yang setia, 20 aja. Saling ngaji ngene iki. Saya hanya nerima ngaji sing ikhlas. Gak krana wedi bojo, gak krana golek hiburan. Ikhlas. Walah. Tapi nak syaraté ngaji apa? Ya ngaji ngaji wae. Kowe anger teko ngene jenenge. Ngaji. Lho, tapi nak pangeran lagi ngersakno apik, Mas. Iku ra ikhlas ora apa-apa tenan. Kan masyhur. Innalillahi malaikatan sayyakhin kan jelas. Wong sing ning majelis ngaji jalan tak sepura kabeh. Iku malaikat protes. Wonten Gusti sing teko ra niat ngaji goleki kancane. Tapi nyatane apa? Humul qaum la yasqabihim jalis. Ora pokoke anggere sing teko. Lah iki hadis kowe cekeli. Wow. Pokoke sing teko. Sing goleki kancane sing hiburan. Itu kan di luar dugaan kan. Biasanya polane Allah itu sing diapresiasi sing ikhlas. Ternyata ketika malaikat mendewa-dewakan ikhlas be Allah di ora. Ini kan angel duga pangeran kan. Nah, makanya bener saya tahu Abdul Haddad wis tahu hubungan be pangeran sifati wae sesuai sifat yang disebut ning Quran. Wis, kira paham lah pokoke ngono. Misalnya kayak dosa makan, gak ada pangeran, gofur.
Mbok nyepuro aku mbok ora pokoke pangeran tetep. Oh. Sale kumpul mertua kere pokoke pangeran tetep Rozak. Mbok lewat mertua, mbok lewat IP pokoke tetep Rozak. Ben kono. Mati sampel. Cek cek rezekine kok payu pidhato cek ora tetep Rozak. Tatak ya? Eh, pokoknya kok. Pokoknya hubungan pangeran Jawa Sabtu Hatta itu pokoknya hubungan pangeran itu sifat, ya bang? Dengan sifatnya Allah, terus kita ini hanya objek fi'lunya Allah, kita ini objek Allah tetap ben fa'alu lima yuri wes, penak wes anak aku penak, wes pangeran wes ribet wong-wong hubungan pangeran itu repot, prosedur protape, sindati pangeran itu sopo ya sekutu yakin alaih sawa biakam yakin jawab balan eh wa tiksewa ta'ala iku abdul qadin dat sing paling dadi qadi wa hukmuhu te hukumai Allah bil jaza iku mindarika setengah sangking kaunihi ahkamal. Jadi kalau ada jaza kan ini mas madlum isawai selawasin yang dunia iku madlum. Nah kalau sampai mati madlum kan kayak ada adil kan ketika ada digenti neng akhirat. Wis kere madlum nganti mati kere. Kan seakan sing sitok sugah soleh mati mlebu swarga. Kan yo sakake sing iki. Ya tetep engko ana kompensasi. Di antara kompensasi diwales. Tetep tergantikan di akhirat. Ah mlane wa hukmuhu bil jaza iku min dalik napa wa hukmuhu bil jaza iku min dalik saking setengah sak bukti Allahu ahkamul hakim. Wafil hadis ini hadis man koro abadin man disabani wong koro amat jasa pan batin ila akhirnya falyakul mongko ngucap wasa paman ya becek maksudnya ra wajib ngucap bala wa ana ala dhalika minasyaikin bala ngeh na Allah ahkamul hakimin wa ana tingsun ala dhalika ala minasyaikin ojo muni lah iya malah aku tenang no sing ra ngerti tetep muni minasyaikin gih gusti kula ngertos kula nyekseni konang dukoh gusti apa jenian ahkamul hakimin buatan dukoh kula buatan ngertos oh ngawur ya utumni wa ana ala dalika. Yes. Yes.